gunane bibine Adam ya anak Adam. Hanya duwe gen dhewe. Malaikat nggih duwe gen, balil malaki, lumaton kedhe malaikat, lumaton malaikat mulhim, setan waswas. Yakni negesi sinten Kanjeng Rasul makna lumah bi makna nazlatun panggonan bidakwati ngajak-ngajak. Min qalim saking pangandikane alikadis lamun manggon bil makane ing panggonan wa alamun manggon bi ing panggonan idza nazala tatkala manggon bi ing panggonan apa malaikate apa setane pun mlebu lho menan dikunci barang pun dilebeti niku mau mboten sakit kita selai. Setan duwe panggonan, malaikat duwe panggonan. Sumarakaba mongko nuli numpakaken sinten Allah, nusun-nusun maksudin pibunyatil ingsan tabiatan. Nah, terus manungsa ditumpaki neh kali Allah dipenganggone neh kewatekan bangsa manungsa nih. Watak bangsa manungsa. Ma'ilatan kang condong ila syahwati marang kesenengan wa nailil ladat tegese makoleh kesenengan bangsa hayawan. Mangan, turu, ngombe, kumpul bojo. Niki sinten maksud. Kaya pakanat kepriye tenemu napa kesenengan min kusnin saking kesenangan bagus au kobihin atau welek kali Allah tiga ini kantun kula sampean kuat sing pundi padhalika mongko te mengkono watak bangsa manungsa kala wau hawa nafsu jenenge hawa nafsu malaikat mulhim setan waswas. Terus ditambahi malih hawa nafsu. Asori patu kang merintai ilal apati marang ponco boyo kang santri. Wama ubari unapsi inan napsa la'a maratum bisu ila marohi marobi. Ndak leran-leran apa nafsu kejobo ajak marang elek kejobo nafsune wong sing ditresnani Allah. Wa ma ubaru nafsi inna nafsa la amaratum bisu ila marohi marobi. Pahadhi pahamo sampean kang santri maknane ku ibham niku salah satu da'atin telung pengajak saking setan mulhim saking malaikat mulhim setan waswas hawa nafsu saman kudu iso bedak-bedak nih titik sumaklam kula aturi weruh sampean badhe hadil mukadimati sak sampunipun menika atur mukadimah ngajeng kala wau kang santri kedah ngetos inal khawatir teman setune khawatir krentek ya utai krentek iku asaru labet tukat disu kang anyar teko piko bil ngabdi mati ning kawula tubengi tu kang nangekaken tonggelemaken napa kawontenane pun asar ing kawula ngalal abngali ngatasé nglakoni perkara waturu kilan tinggal perkara watat muhu ngajak apa kawontenane pun asar utawa tukadis kala perkara sing anyar teko ing kawula ila marang tinggal utawa nglakoni wasumyat apa den arane apa krentek diarane khawatir diarane khawatir litira biya kana poyang panjenenganipun krentek min katra dirih kaya dening poyang panjenenganipun angin manahya padane angin wa kudus ya anyar tekanipun krentek jangan kalih kabeh pikul bil ngabdi endem kang atine kawula bil hakikati kelawan sejatine minallah saking Allah subhanahu wa taala sampeyan enten dalail
Abil Kasan Sadali wonten Hizbul Bahrinipun Allahumma inna nas'alukal ngismata fil karokati wasakinati wal kalimati wal irodati wal khotrati minat zununi wasyukuk. Abil Kasan Sadali kan Sultanul Arifin nyuwun kalian ya Allah sama reksa nyuwun kabar sokro datang nanas alukal ngismata yang dalam obah kulo meneng kulo nas alukal ngismata fil karokati wasakinati wal kalimati omong kulo wal irodati karep kulo wal kotroti krentek kulo tek krentek ini minang dunu ni wasyukuk krentek si ngelek nyono nyono lo to mamang neng Allah. Laki nah tetap ini pun rentek ikwar bang atau aksamin kawilang sekawan dunduman kata. Insya Allah zaman paham niki, insya Allah tentrem kan santri zaman. Minda saking papat mayukat disuhulloh bil kolbi ibtidaan. Perkara yukat disukang nekaake anyar teko sinten Allah Allah bil kolbi indem hati ibtidaan kawitan zaman ndak nyono nyono tek ini. Tanpa saman angangan-angangan metun itu diarani kerentek bangsa kepengeranan soko Allah langsung tangi judul saman tek aku pengen yang gini anu nili imbah silaturahim rono ujuk-ujuk nih pun buatan nasi ngomongnya saman nih buatan pikir-pikir sak dereng-dereng pun buatan mikir atau saman bar salat assalamualaikum cukup salat tek aku pengen ziarah rono niku mayukat ditu kula aturaken to lek leng ngonekne penak lek praktekne mayukat dituhullah fil qalbi ibtidaan mayukalu laul qatir ngene krentek pakot kali bloko bakismun sak dundu mayukat disu kang nekaaken anyar tekaning kismun muafikan metuhi litop ngil insan marang watake manungsa. Saman ngangen-ngangen ngene iki nek rono. Ngoten. Kalek rono soleh ngene ngene ngene. Saman nangen-nangen kalek akal sampean. Payu kalu lahu hawa ngoten niku suarane hawa nafsu. Si eneng pembericiane kok. Akeh apike apa akeh eleke? Krentek saman ingkang saman dingini ngoten kang saman barengi kalan kewataan bangsa manungsa pemikiran bangsa manungsa diarani hawa nafsu wayung sabu dibangsaaken apa khotir ilai marang hawa nafsu loro makismun sak dunduman yukat disu kang nganyar-nganyar teko kang anyar teko apa sak dunduman akibat dakwatil mulhim ngiring-ngiringi pengajake malaikat mulhim eneng malaikat mara teng sampean ngomongi kang eh kowe mulya utawa kowe silaturahmi marana perintah api pokoke barengan barang wis eneng saking malaikat mulhim perintah api krentek sampean enten teko. Wakismun sak dundu manyukat disu anyar teko apa krentek ing manungsa ngakiba dakwatil mulhim ngiring-ngiringi ta sawuse pengajake malaikat mulhim payung sobu moko den bangsaaken apa krentek ilai marang malaikat mulhim bayu kalu diucapake lauke de krentek sing dibarengi ta disi-disi kelawan pengajai malaikat mulhim diarani al ilhama yang petunjuk itu tuh wakismun sak dunduman yukat disuhu nganyar-nganyari teko yang sak duman mau papat ngakibat dakwati setan ngiring-ngiringi pengajai setan didisi pengajai setan saman terus kentak payung sobu mokot.